Apa mbok menawi manahe kita sedaya niki kirang bersih, malah kadang wonten nek kok piyantun sing angel menerima nasihat niki sampun dipun wastani manahe pejah. Naudzubillahi min dzalik. Pramila adanya selapanan ngenten niki ndandosi manah kita sedaya, nyirami manah kita sedaya supados mboten pejah. Ngoten nggih Mbah nggih. Ibarate taneman nek boten disirami kanthi toya utawi air dangu-dangu layu, semanten ugi manahe kita sedaya menawi boten disiram ngagem ngilmu, boten disiram ngagem dzikir dhumateng Gusti Allah, nderekaken sedaya ibu nyai ingkang napa wonten dhateng Bandungan niki saestu ndadosaken manah kita sedaya ndak boten kopen nek boten derek. Ngaten nggih Mbah nggih. Kathah sanget wonten Bandungan kita sedaya, monggo selapanan wonten mriku, selapanan wonten mriku dipun dereki insyaallah manahe gesang Allahumma amin. Niki kembali ke penyakit manah nggih Mbah. Setunggal napa wau Mbah? Halo nggih. Nggih enten sing sampun supe. Nuwun sewu Mbah panjenengan menawi ngiris nganu napa nika kobis, bakdone ngiris wortel, diparingi tepung, disukani air, digoreng dados napa? Masya Allah, nek niku kemutan nggih Mbah nggih. Pun mboten napa-napa. Nah niki pentingnya selapanan nggih Mbah. Kadang kita sedaya bakdo dipun ngendikanipun supe wonten malih. Nah niki pentingnya selapanan kita sedaya dipun emotaken ben selapan, kita sedaya dipun ajak setiap selapan sing kala wingi sampun supe kalih napa ingkang sampun dipun ngendikaaken Bu Nyai menika dados kemutan malih. Ngoten nggih Mbah nggih. Niki kula aturaken penyakit manah ndak boten rampung-rampung. Niki ket wau malah ngendikane ngalor ngidul. Penyakit manah sepindah kala wau hasud. Saklajengipun wonten malih Mbah teng mriki sombong, preso sombong nggih Mbah nggih. Batorul haq wa azmun nas. Ingkang dipun wastani sombong niku kita sedaya mboten kersa utawi menyangkal dhateng sedaya kebenaran, ugi teng mriki ngece dhumateng tiyang sanese, dhumateng menungso lintune. Kita sedaya merasa lebih baik daripada tiang sanes. Naudzubillahi min dzalik. Kadang wonten contone nggih Mbah nggih, tanggine teng mriki mboten jilbaban. Nah, kita sedaya langsung kae yukae ora kudungan. Aku lho ning ngendi-ngendi kudungan, berarti aku luweh apik daripada yukae. Enten Mbah, mboten nggih Mbah nggih, insyaallah mboten enten. Nah niki kadang kita sedaya ndadosaken manahe sombong, merasa lebih baik daripada orang lain, utawi malah nuwun sewu ngece dhumateng tiyang sanes. Halah kae wis kakehan dosa, wis ora kudungan karo bojone galak, ana maneh teng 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 teng. Enten Mbah, enten sing rewang-rewang malaikat raqib atid nggih wonten Mbah. Nggih, nyateti ngamale tanggine. Ngoten nggih Mbah nggih. Nah, teng mriki kadang kita sedaya ewang-ewang napane tugasipun malaikat raqib dalah malaikat atid. Mboten sah nggih Mbah nggih. Kita sedaya berusaha monggo sareng-sareng introspeksi diri saderenge mengoreksi tiyang sanes. Mugi-mugi dimampuaken kalih Gusti Allah nggih Mbah. Keranten sedaya ingkang dadosaken mampu napa mboten kita niki mboten sanes kejawi namung Gusti Allah. Nah, kembali ke sifat sombong. Padahal teng mriki nek kok wonten piyantun sing tenggen manahe nggadahi sifat sombong, dipun dawuhaken la yadkhulunal jannah mangkana fi qalbihi mithqalu dzarrah min kibar. Boten badhe melebet suwarginipun Gusti Allah mangkana fi qalbihi, sinten mawon piyantun ingkang tenggen manahe, tenggen atine niki nggadahi sifat sombong, meskipun namung sekedhik saup
sauprit ngoten nggih Mbah nggih nek basa Kaliangkri teng Bandungan nggih wonten sauprit nggih Mbah. Nah meskipun namung sauprit kok nggadahi sifat sombong niki ewet melebet suwarginipun Gusti Allah. Kiyambek kepengin swarga sedaya nggih Mbah nggih. Mugi-mugi kita sedaya dipun hindarkan direksa saking sifat sombong, amin ya robbal alamin. Nah niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, kenang napa kita sedaya niki kok mboten dipun parengaken gadahi sifat sombong, merasa kiyambek piyantun sing paling sae, napa malih nuwun sewu ngantos ngenyek tanggi tepalihe, ngenyek sederek-sedereke keranten nasib kula lan panjenengan sedaya teng ngajeng niki kiyambek boten mangertos. Leres nggih Mbah nggih, sing sak menika ketingale sukses, ketingale sugih, ketingale pangkate sampun inggil, bisa jadi 5 hari ke depan kalih Gusti Allah dipun idaaken derajate. Wonten ingkang sing sak menika ketingale piyantun asor di hadapan manusia, tapi sedinten malih, setahun malih dipun inggahaken derajate langsung kalih Gusti Allah nggih wonten. Pramila tidak ada alasan kita panjenengan sedaya nggadahi sifat sombong. Napa malih nek kok ting mriki pas kiyambek sombong dipun pendet nyawane kalih Gusti Allah. Ngeri nggih Mbah, ngeri. Mugi-mugi kita sedaya dipun reksa. Keranten napa ugi alasane kula lan panjenengan sedaya ampun ngantos nggadahi sifat sombong sepindah nasib kita ke depan tidak pernah tahu, tidak akan tahu napa nasibe kita sedaya. Ugi teng mriki kita sedaya gesang teng alam donya niki namung sementara. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ketika Gusti Allah sampun ngersakaken teng mriki sampun dumugeaken titi wancine kula lan panjenengan sami la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kiyambek boten waget nyang-nyangan kalih Gusti Allah. Nek pun wancine tanggal menika, dinten menika, wayah menika, maka kiyambek tidak bisa mengenyang. Preso mengenyang nggih Mbah nggih. Boten kados kiyambek pas tindak peken. Nun sewu teng mriki kiyambek nek tindak peken kadang wonten Mbah kobis sing asline sekilone 12.000 dados 2.000 leres. Sing ahli nyang-nyangan ibu-ibu napa bapak-bapak? Ibu-ibu wonten nggih Bu nggih, piyantune nggih rawuh. Nah kita sedaya niki sing biasane nyang-nyangan wonten peken menawi sampun dumugi titi wancine Gusti Allah ngersakaken nyawa kula lan panjenengan sami kiyambek boten waget nyang-nyangan kados pas wonten peken. Pramila napa monggo kita sedaya persiapkan kanthi husnudzon kalih Gusti Allah. Boten namung husnudzon kalih Gusti Allah tapi ugi teng mriki husnudzon kalih kawulanipun Gusti Allah. Ngaten nggih Mbah nggih. Dados kiyambek boten mangertos kok teng mriki enten piyantun sombong merasa wong nika elek kiyambek sing paling sae. Nun sewu boten ngertos mbok menawa piyantun sing kiyambek cap elek niki kagungan ngamal tersembunyi. Ngaten nggih Mbah nggih. Niki nggih boten mangertos. Pramila tidak ada alasan kula lan panjenengan sami gadahi sifat sombong. Shallu ala Nabi Muhammad. Tutu ayune, tutu baguse, ajine menungso, munggo pangerane, nanging akhlake, budi pekertine, tindak tanduke ing saben dinane, tindak tanduke ing saben dinane. Sareng-sareng ya Rasulullah nggih Mbah. Pun ngantuk, pun lir-lir niki dereng nggih. Ya Rasulullah salamun alaihi
ate dudu sugiye ungguwe pangeran iman lan takwane indah keperintahi tinggal larangane besok ngamale diunduh-unduh dewe besok ngamale diunduh-unduh dewe ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'al syami wa daraji atbata yaji rotal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah para rawuh ingkang kawula mulyakaken narasaken matur tenggen mriki penyakit manah sepindah wonten hasud saklajengipun wonten sombong wonten malih ujub nggih Pak nggih ujub niki dos pundi merasa bangga dengan dirinya sendiri sehingga teng mriki sak mangkih merendahkan orang lain menawi syukur kalih ujub niki benten nggih Pak nggih nek mensyukuri alhamdulillah Gusti Allah sampun maringi soco kalih ingkang sehat kagem tindak ngaos niki asmane syukur tapi nek ujub bangga kalih awake iki ya Mbak ngantos teng mriki ngraosaken tiyang lintune awon kita sedaya sing paling sae niku ingkang dipun wastani ujub ngoten nggih Pak nggih insyaallah menawi kula lan panjenengan sami napa malih sederek wonten Bandungan niki kula yakin sedaya kagungan sifat syukur dumateng Gusti Allah. Allahumma amin. Enten Mbah ingkang teka-teka teng mriki angen-angen menggalih alhamdulillah diparingi irung bolongane kalih madhep mandhap pun nate Mbah. Sampun menawi madhep nginggil nek pas jawah dos pundi Mbah? Nah, nggih, nganu nggih mangke kejawahan nggih, Mbah. Nah, niki monggo kita sedaya sareng-sareng napa nggih, Mbah, mengalihkan isu utawi mengalihkan sifat-sifat awon tenggene manah kula lan panjenengan sedaya dengan cara sepindah zikir dumateng Gusti Allah ngadah-ngadahaken zikir keranten wau dipun dawuhaken sedaya perkawis wonten pembersih wasiqalul qalbi zikrullah pembersih manah kula lan panjenengan sedaya mixelar water nek cara make up nggih Mbah nggih. Nah niki pembersih manah kula lan panjenengan sami dengan cara ngadah-ngadahaken emot, ngadah-ngadahaken zikir dumateng Gusti Allah. Monggo sareng-sareng zikir niku werni-werni nggih Mbah ingkang remene solawat nggih solawatan ingkang remene maos kalimat hauqalah nggih maos kalimat hauqalah la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim niki khasiatipun kathah ugi mujarab nggih Mbah panjenengan sampun nate midanget criyose sahabat Auf bin Malik sampun nate Mbah dereng preso sahabat Auf bin Malik nggih Mbah nggih preso napa dereng dereng nggih menawi kalian happy asmara preso Mbah preso Masya Allah tepang besti nggih Mbah nggih. Nah niki setunggaling sahabat Mbah nate matur dumateng Kanjeng Nabi ketika nggadahi keruwetan gesang kiambek kagungan keruwetan mboten Mbah Masya Allah. Nah niki kadosipun dikode enggal mantuk ngoten nggih Mbah nggih pun bosen kali kula Mbah dereng walah nggih kinten-kinten badhe cekap pukul pinten Mbah
kalih saestu teng mriki dugi tabuh kalih nggih mangke kados biasa kula tak mantuk riyen ngoten nggih Mbah. Iki pun dikode kalian ibu-ibu hadroh kadosipun dung ngoten enggal ngoten. Niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Nerasaken matur kula criosaken setunggaling sahabat niki matur dhumateng Kanjeng Nabi ketika nggadahi keruwetan gesang werni-werni delalah kagungan usaha kok usahane niki pas dicoba kalih Gusti Allah mboten patos lancar. Enten napa mboten nate ngalami nggih Mbah nggih? Nate ngalami kadang kita sedaya ngraosaken perkawis donyane kok radi teng mriki kirang lancar. Mboten namung niku delalah garwane sahabat niki pas gerah Mbah, garwane gerah. Kita sedaya nek kok garwane gerah susah napa malah senyum. Susah nggih Mbah nggih, senajan nek pas napa niki dangane dipondhokani wonten Mbah. Wonten ingkang duka-duka kalih garwa nggih wonten. Oh kathah. Nah, teng mriki para rawuh ingkang kawula mulyakaken garwane gerah delalah niku pas maose perang niki dipun riwayataken putrane sahabat niki didadosaken tawanan perang. Nek cara saknikine keculik ngoten nggih Mbah nggih. Nah, keculik niki sahabat Auf raosipun banget, raosipun boten kanten-kantenan akhire matur dhumateng Kanjeng Nabi. Matur sowan dateng Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, ya Rasulullah. Nggih, nggih punyai nderekaken nggih matur sembah nuwun punyai. Nggih kalih kondure punyai kita sedaya sareng-sareng ya Rasulullah nggih nggih monggo. Ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah. Loh kok ampun Bu? Lanjut napa mboten iki? Oh sampun. Oke. Pun makdung ngoten nggih Bu nggih. Pun capek nggih Bu nggih. Dereng walah nggih. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Nggih mangke ndak kedangon nggih Mbah niki nerasaken matur kala wau kula aturaken sahabat Auf niki matur dhumateng Kanjeng Nabi pemature curhat sowan babakan keresahannya keruwetan gesange ingkang werni-werni dicoba babakan rezekine babakan donyane dicoba garwane dicoba kalih putrane maksude mawi putrane dipun dadosaken tawanan perang. Akhire banget lajeng kalian Kanjeng Nabi dipun dawuhaken fasbir fal yukthir min qawli la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nasihate Kanjeng Nabi tos pundi dawuhe Kanjeng Nabi tos pundi dhumateng para sahabat niki ingkang sowan ingkang kagungan keruwetan fasbir sabar fal yukthir min qawli la haula wala quwata illa billahil aliyil azim sabar kalian ngadah-ngadahaken kalimat hauqalah. Terus pundi Mbah kalimat hauqalah? Illa billahil aliyil azim. Insyaallah nggih Mbah nggih niki mugi-mugi boten kewet dangu estu sahabat niki ngamalaken dawuh Kanjeng Nabi ingkang isbir fal yukthir min qauli la haula wala quwata illa billahil aliyil azim niki ndadosaken keruwetan gesangi perlahan
memudar. Ngaten nggih Mbah, sing waune teng mriki raosipun ruwet, raosipun werni-werni, cobane werni-werni, dados teng mriki kaudaran barokah kersa ndedonga, kersa dzikir, kersa ngadah-ngadahaken emut dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih Mbah nggih, insyaallah teng mriki kula aturaken malih, kula wau kula maturaken babagan penyakit manah ingkang waget kita resiki kanthi ngadahaken dzikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ugi teng mriki monggo kita sedaya ngimbeti raos syukur dumateng Gusti Allah. Wau kan sepindah ingkang ngajeng kawula aturaken dawuhipun Kanjeng Nabi, wa afdhalut du'a alhamdulillah. Monggo kiyambek sakniki berusaha ngadah-ngadahaken syukur dumateng Gusti Allah. Keranten Mbah entene gesangi kita sedaya kirang bahagia niki keranten kirang syukur. Salah satunya nggih Mbah nggih, salah satunya keranten kirang syukur dumateng Gusti Allah. Entene duka-duka teng putra putrine, enten napa mboten Mbah sing galak kalih putra putrine? Enten piyantune nggih rawuh niki Bu. Nah niki keranten napa kiyambek kirang syukur dateng Gusti Allah. Insyaallah Mbah menawi kiyambek kok pandang segala sesuatu kanthi kacamata syukur, dadosaken manai kiyambek ayem bahagia, Allahumma amin. Misal contone kiyambak teng mriki kagungan putra kok ndelalah pas napa niki ujian nilaine radi awon, kiyambek kecewa napa? Alhamdulillah kecewa nggih Mbah nggih. Tapi nek kok kita sedaya waget memandang kanthi kacamata syukur, kiyambek waget teng mriki menggali alhamdulillah tasih waget nderek ujian. Alhamdulillah tasih dipun napa titipi putra putri. Leres napa mboten Mbah? Leres. Kathah piyantun-piyantun ingkang keadaannya jauh di bawah kula lan panjenengan sami. Pramila monggo sareng-sareng kita ngadah-ngadahaken syukur dumateng Gusti Allah. Insyaallah ingkang sampun panjenengan preso dawuh teng mriki nek syukur mesti bakal diimbeti nikmate kalih Gusti Allah. Dawuh tos pundi Mbah? La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Dawuhe sampun apal nggih Mbah nggih? Prakteke sampun napa dereng? Nah niki monggo sareng-sareng kita sedaya praktekaken, mugi-mugi dipun paringi kegiatan zahiran wa batinan sehingga waget dadosaken kula lan panjenengan sedaya dados kawula ingkang langkung sae daripada dinten kepengker. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki ningali wekdal sampun sakwentawis siang, sampun zuhuran napa dereng? Dereng. Niki nggih kadose sampun maose rolasan nggih Mbah nggih. Nah, ingkang napa niki nuwun sewu pun mboten rolasan ding Mbah. Niki pun meh setunggalan nggih Mbah nggih. Nah niki monggo mangke ndak zuhure ngantos telat, saestu tentunipun saking kawula anggen nderekaken ibu-ibu sedaya saking awal dumugi akhir kathah sanget kekiranganipun, kathah sanget kalepatanipun dohir ugi batos haliyah ugi makoliyah ingkang kula sengaja utawi mboten saestu kanthi lembahipun manah kawula nyuwun agunging pangapunten. Mugi-mugi benjang waget pinanggih malih nggih Mbah nggih. Niki sakderenge doa ampun kondur riyin nggih Mbah. Nggih nek kresek-kresek madai berkat mboten napa-napa ngaten nggih Mbah, namung ampun kondur rumiyin sakderengipun doa. Kadek nyangklong tas kalih berkate di sukake tas nggih monggo nggih Mbah nggih. Nah niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saestu tentunipun kathah sanget kekirangan saha kalepatan saking kawula
Saking awal dumugi akhir sepindah malih nyuwun agunging pangapunten, mugi-mugi napa ingkang kawula aturaken wonten manfaatipun. Mugi-mugi kita sedaya saestu barokahipun silaturahim, barokahipun derek selapanan, dipun dadosaken piyantun ingkang ayem tentrem gesang donya dumugi akhiratipun Gusti Allah. Saestu sedaya sederek-sederek wonten Bandungan, khususipun wonten Banyuwangi, saestu dipun paringi gemah ripah loh jinawi. Amin Allahumma amin. Mugi benjang waget pinanggih malih nggih Mbah nggih kanthi keadaan ingkang sehat, dipun paringi yuswa ingkang panjang, ingkang barokah fi taatillah, keluargi ingkang sakinah mawaddah warahmah, dzurriyyah ingkang sholih sholihah, pinaringan rizki halal barokah, waget nambah tegal nambah sawah, kagem sangu sowan Mekah Madinah. Sak maos-maos dipun kersakaken Gusti Allah, mugi pinaringan derajat husnul khotimah min ahlil jannah. Amin amin ya robbal alamin. Mekaten ingkang waget kawula aturaken saestu kirang saha langkungipun nyuwun agunging pangapunten, kula cekapaken semanten wal afwu minkum. Tsummassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.